umpama seliramu sakar melati aku kumbangi dadi iki iki kebon danyang ger kelebon danyange sepedari iki nuwun sewu mbah panjenengan ngersake napa sak napa mbah au ngersake napa mbah wujute macan heeh ngersake napa mbah au ngersake au ki opo anggur ora ngersake napa mbah aku lha sing nunggu ana ing
Kene iki ngendi jenenge? Sri Wedari. Panjenengan kalih sinten rawuh mriki? Karo bojoku mau goncengan. Oh, lha aku nyang kok goncengan bae. Ki karepe pengen apa, Mbah? Iki kok padha kumpul-kumpul neng apa? Iki gelar budaya, Mbah, rutinitas setiap bulan sekali. Nah, Mbah. Lah terus kok iki ana lampu padang-padang ngene iki? Ya ben ketok rada boys ngono, Mbah. Apa? Sebabe kok lampu katon padang? Sebabe? Sebabe napa, Mbah? Sebabe kowe do melek. Nek kowe merem ya peteng. Oh iya ya. Oh iya. Jenengan ngersake napa niki mesake jabang bayine kok gugel. Ampun Mbah. Jenengan bali kula sukani iringi slagenan napa Mbah? Slagenan napa jaranan Mbah? Aku jaranan. Oh jaranan. Oke, sing pegon napa sing jarane sing dewere? Jaran sing kacangan napa jaran teji? Eh, kacangan iki cilik-cilik lho. Lah apa? Saya iso jaran mete, rada gurih. Hehehe, kuwi kacang ngawur. Kok iso jaran mete? Jaranan kalih napa, Mbah? Iringane karo lagu gelas-gelas kaca. Eh, Mbah. Iki danyang modern iki pun sabar, Mbah. Jenengan jaranan mang luar saking jabang lagune gelas-gelas kaca iki lho. Aku gelem lunga kok nggone kok gudel. Apa? Syaratnya kudu disawer 300.000. Sik to. Kuwi mau entuk pira kuwi? Sik iki mau. Sik Mbah. Ditung sik. 3 4 5 mung 100 swidak iki. Mosok berarti kurang 170. 170 lho. Mbok kon genepi sapa ngono to? Lah kok kon genepi sapa? Lah iki jaluke to. Mbah niki antene mung 100 swidak, mengke kurangane gampil, Mbah. Apa ana danyang kok dinyang? 300. Lah terus sing golek putih. Oh, lumayan go ngebis. Nah, lo jalanane pegon. Danyang bablas ora mbok stop. Lah kula apa ya nek joget kok merem. Lah jogete merem. Apa ya danyang kok pece ngene iki. Tinggal kancane pura ya. Lah ya apa ene wong jenenge danyang kok melek. Wong kok aneh. Danyange teko neh 100 widak ilang. Tak kuwaplok kowe. Wong kok aneh lho golek itu gale. Suka paring suka amangun suka ning mana seneng ya seneng ning aja kesenengan. Loh, lha ngopo? Loh, lire iki nek kesenengan iki ya engko dadine awake dhewe iso tekan ngombrol-ngombrol tekan dindi. Loh, ya ora apa-apa teko dindi depi-depi piknik kok ya. Loh. Kok piknik iki lah numpak apa ngawur bae? Ngebes ta. Loh. Iso-iso men ngebes wong tekan Sri Wedari kok ngebes. Kuwi dhewe buta. Dopa-dopa dumle danyange teko meneh. Satu sudah keri. Alah ngapa ta del. Wah kok. Wah. Wah wis. Kena sepi kok. Ya. Kowe kene kon polah meneh menggah-menggah kowe. Iki kita. Piye? Dewi atur susukan kaya ngene iki. Heeh. Matur nuwun kepada jajaran Pemkot Solo dalam hal ini Dinas Pariwisata Kota Surakarta. Kota Surakarta. Oh, terus tepuk tangan dulu untuk Pemkot Solo. Iki bener. Nuwun. Tur iki ya wis di live streaming ning nggon YouTube. Dek YouTube. Lah ya YouTube sing nyekel admine YouTube. Oh, ngono ya. Kuwi iki kok. Oh, kuwi bojone Tarno Lodro kuwi ta. Eh, keke wis ora mangkat. Iki channele Balkam TV. Oh, alhamdulillah saiki wis wakeh pengikute. Wis ngreboko. Heeh. Wis sing nonton ya wis ra umum. Iki mau tak delok iki wis ana udakara iki ya 200 lawenan lah. Oh iya. 200 lawe iki? 1000. Oh, rumangsamu iki 200 lawe rupiah nopo? Iki ndek mopo nyanyi lagu trending topik saiki no masuk ora? Masuk no. Lagune sing apa? Hah?
Lagune apa? Ya lagune cah-cah saiki iki lho. Op, sing piye? A minor. Wes, wah iki opo A minor. A minor, Mas. A minor. Iki nganggo original ora to? Ora nek ora. Kowe iki ya ngawur kok. Upeh enek kuwi-kuwi kok terus kowe opo A minor iki. Pikirku biasane nek ketoprak sing wedari iki nganggo original. A minor sepira, Mas? Wah. A minor iki nenonane ku coba-coba melempar manggis manggisku lempar mangga ku dapat aku coba-coba melamar gadis gadisku lamar janda ku dapat seneng janda deh seneng janda aku coba-coba melempar mangga mangga ku dapat. Terus apa yuk? Ya wes. Ganti ah, ganti ah. Dilempar. Ku coba-coba melempar anggur. Anggur ku lempar. Yo eman-eman. Lah kok anggur kok dilempar lho. Lagu kono lho. Lagune manut kono, Mbak. Oh ya. Oh ya. Rumah aku mau. Eneng seksopone pikirku ya eneng musike. Tentane ya gur manut kono e kok dadakan dicelik pengo bareng ngopo. Kayaknya kok bisa mantap. Wah, lari janji deh. Oh, malam minggu. Ya, kita lapar tuh. Ini apa? Malam minggu. Oh, malam minggu. Oh, lari janji. Ah, lari janji. Janjine.